Keselemari kakang, ayo podo nutukake lagu. Sendikon doro monggo klo dereaken. Ayo doli, gareng Petruk kelawan Bagong. Ayo mo, ayo mo, ayo. Aku mangkat jo es gelem. Ya mung sangu newe sing urung eneng. Kiman? Apa yo? Lagi ngapa kowe le? Lagi kena wayangan kau ngene nak, gegere kau ngene nak yuk. Wah rame men lakonnya apa? Wis, kita jikuk ke lakon sing ora umum. Patine cakil yuk. Biasa, anggar cakil ki metu mati. Lah ya kuwi to, anggar metu mati yuk mung metu. Sajene apa le? Lah ya mung siji kuwi yuk sing kurang. Mbok anu to yuk, mbok di duni sajen to yuk. Lah iki sapa iki le? Janaka, nek iki Janaka cetha wis. Coba aku tak takon yen Janaka iki ngelokke omah kobong iki piye coba. Nah, alus, alus nek ngelokke alus. Kae ana omah kobong. Genine agabul, agabul. Tek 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 tek. Alus tau kentangane we alus ayo. Ah pinter pinter. Lah iki sapa iki sing dhuwur iki? Petro, nek iki Petro yo. Ah Petro iso mabur. Loh, midun pira wene?